kosan. Amin. Bagi baru dongakno. Amin. Terima kasih Mbak Widi tak dongakno selamat. Muga-muga rezekine akeh. Panjang umur. Nanti turah-turah. Turah Iki makan Mbak Mang. Makan. Wis. Oh ya wis. Tak ndemno langsung tapi tangan iki siji. Yo, siji. Iki sini. Satu. Mbah Kemengkon dua. Ketiga. Awet. Ya, orang kena siji dianu. Terus Mbak Eka dua. Terima kasih Mbak Widi, rezekine lancar. Dang, jipok nasi siji. Dang juga apa? Kok tadi Baru dua. Terima kasih Mbak Widi dikasih rezeki. Semoga pari sehat, semoga yang lancar rezekine. Ini lancar Mbak Widi ya. Ini sama-sama mendesak-desak sama keluarga. Terima kasih Mbak Widi. Semoga rezekinya tambah lancar, diparingi jadi waras sedaya sak keluarga. Amin. Ya Allah, senang ya Allah. Ada ya Mbah, tiga kenang-kenangan coba ya Mbah ya. Gak nyambel saite, kayak ya. Menunya apa saja ini banyak sekali guys. Ya. Kurang. Iya, sambal tempe ini. Sambal goreng. Durian ora? Trikote. Gak. Iki yo ana iwak goreng, tahu asin. Ayo. Rompiang wong Jawa nek ngarani. Iki sambale. Iki apa sih? Anu urang. Terus iki lalapane. Terima kasih. Ki ngarep kok. Iya. Mbak Rati bapak kan bahasa iki, Mbak. Bukan lagi mambak berkah-berkah. Jadi kalau makan bersama, ini enggak apa sih kuwi? Nang kene wis ngono-ngono. Nang kene wis senengane nang kene. Yang gurih iki sejene kok bagian. Barati mecian, ini langsung Barati langsung tidak. Ya mecian. Bener nek abot. Aduh. Sana patung ini langsung kita makan Mbak Widi matur suwun tambah berkah barokah. Iya. Wis makan. Eka. Nek klise. Apa ngene ya, Mbak? Mana mentelong? Boleh. Tak dipana, Mbak. Karena orang blek-blek iki. Ibaratnya dari tak busano menek ceblok. Iya, ini cak. Ini jane. Nek sik aku tak catering nomor 1. Oke, Bos. Iki ijiane monggo. Beda menu ya. Iki lo ceweke lho. Iki mau anu, Guys. Amel oke enek. Mergo latihan sekolahe. Anak-anak iki padha. Iya, Mbak. Tapi enek jatahe anak-anak. Ada. Terus kita makan satu nanti kayak kono ya Mas. Apa tak Ayo berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mbak Widi, semoga kita lancar, diberi kesehatan panjang umur. Amin. Nopo sing disuwun dikasih. Amin. Makni juga mendoakan tidak memberi apa-apa, semoga selamat dalam hidupnya rumah tangganya Mbak Widi. Amin. Ya selalu. Iya karena tentunya Amin. Yuk, nah, makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mari namanya minum. Monggo pemirsa makan monggo. Mbak Isma majurin lho. Orang makan. Ada Mbak Ika aku. Wis. Tak bagi guys sing iki kan mau sesuai. Kuwi apa iki? Ini sapa iki, Pak? Kuwi empapat. Jatah empapat iki Peri ya. Ya iki Pak Wawan, aku, Amel, Dapin,
Kok tak kirim nang bengkel loro. Samangan. Kono ngomong sih. Iki lho minumnya nang kene. Sing iki kok tak kirim nang bengkel loro. Ha iya, Mbak. Walah. Uhuy. Alhamdulillah berarti cowek Ayam tahu. cowek kena nyambel untung Layak walah Mister Bono dilawan guys. langsung tak undang Sama sama Mbak. tak Gimana panas sama Mbak. Iki Mbak. Si kepala bisa. Aku sih. Ya iki lagu sim iki lah ono urange bareng. Itu tak pukul. ya Kali-kali kok. ya sih langsung tak ada tak cowek tak wajan Sambil tempe kemangine. Ini ada apa teman-teman ya? monggo pemirsa sedaya dan Pemirsa, siang ono urange. Itu berapa? Merekan-merekan. Pak. Kalau di spill satu-satu bumbune pemirsa. Ada udangnya. mantap masakan gaplek Iya ki. Mas Anakku wedok anu guys, latihan guys. Anu latihan sekolah. Iya, Mbak. Tidak pan. Anak mbak dicocol ibunya urang enggak? habis Sambil ono sambil. hati-hati nggak selepen tempe mungkin beli dua Oh. Wuih, walah. Mantap. Ih. Merenek guys dua lah pakai ini semangat tenan Sedep ya namanya. sedep masak Sedep, enak nang tua ini. Ayamnya bakar. Bakar. Yes, sandine kemlung cocok. Terus gandos. Cuma Mas Pian ya nek tugas guys, mamane sing don Mbah Kemi. Tugas sekolah lagi. kaya tepak ke mau romangan ya Makasih yang ya, Mak. Pokoknya gini enggak. kok mentore angin panas Panas. Wah, nek kupu-kupu hinggap. Harus rezeki. Oh, itu cumi. Cumi goreng tepung. Ada juga. ya siapa sama Antoni mama itu Aku apa ya klebu? aku ki bukan Malah kayak itu. mah Kowe mah? nah Walah, Lu Pak. semua kabeh. Aku umbluk aku. ini kan darah tinggi kok ngono lho Ya terus pas mak gak mangan tumi Segone ya punel ya. punel. Ya apa? Nah, Buka ya, Mbak Yu. Ayo lah. apa nih Saking enake nganti lari-lari suka. Itu lagi. suka kok suka yo gak enak Ini lho Bukan, bukan. jembing ini. nah. Iki ning keluargane kono yo syukuran yo anu. Kedua kene kono. kumangkang sambel Dicocok sambel, Mbak. Mbak Widi iki sering berbagi ning kene iki apa guys? Wis dianggap kaya Keluargane keluarga dhewe. dhewe. Ngono. kok nyimak kok biasa Los terus los dol. ya aku lali nggak buka sambel Sambelnya kan sambelnya tempe bareng. tempe Kan sambel tempe Mak. Sambel tempe sampai salah. karena kayak kita Ambil jos kok. Sambel pas ya. Iki asine nganu guys kon bagekno langsung iki dipangan ngene bener ya. Berarti kan tak Rame. rame. Iki ditambah konten. Ora. Telepon diri di mana? Nah, diri. Kayaknya nek man bareng ini iki. kecil nyedok ya Jadi Mbak Widi iki ngkai kanggo keluarga ning iki kok nek jek luwih yo kene rini. Masane sak ketang-sok yo yo ben masane. Ben mandumi ngono guys, wis karepno. ini gitu apa katanya kamu Yo lah cek
Keri. Orang arep Terus dikai sitok ngono ya. Enggak mbak. Aduh. Enggak bisa perene. mandung kabeh. Panggilan tak. Panggilan rantek Kan opo upanan. Berarti ya didung Aku kabeh. yang ngoyane ya Mbah ya dikai wong langsung tak tenan. Tak iki Mbak. Dikolong yo. Kayak ira popo. Tapi Nah, dipandi. Lah ini kok banyak ndi? Mani? yo Ngedem. Berarti nama. ya enak. Warek tenan iki. Kok anak cumi kok anak iwak. Cumi urang sambel tempe apa Tambah mani sen. bareng. Goncang ya. Pokoknya masaknya segala macam cocok, enak, jos, mantap. Cumpian. Jas limon, kopi limon, jas limon. Nek keloloten Allah, terus mbak keloloten ya, Mbak. Alon-alon nek mangan. Keloloten pentol. Enak apa yo? Karo aku nang kene. Malahnya alon-alon hati-hati, Mbah ya, wis tuwek. Aku mangan iki saiki sithik-sithik nang muluk ya, Mbah. Pakaian Maria to kalau proses tas barengku. Dadi rogo badi. Ambek kayak larutan, Mbah. Wis mari burung. Iya, Mbah. Mari. Kan luka aja. Wis penting hati-hati dina guri, penting angger alon-alon. Dicuwe lae sok nek mangan, Mbak. Nganggo wis. Yo yo. Kulitnya kelihatan. Orang kelewatan pentol, saya kolet. Ngombe. Dasar Kuwi gara-gara iki dibaleni neh Pak Marsan. Gara-gara tangi turu. Tangi turu. Kono bakso wis intine ngono. Dheweke iki urung sadar dorone. Mulane garing. Dorone garing. Minta amplop minta luka weh. Kayak lake. Dan nek pedes mison gak nyegrak ya, Dek. Iya. Pedes. Mandi cilik kan tak jendikan lho. Tentang mani gede aku gak. Tetek gede lho, Kak. Wah, yo. Mas lah. Arep yo. Tak lewat ya. Nanti suruh ngombe. Pak Emar kalau janganan belum mbak kita linggo apa air kan kui pentol Yo mati mati. Pak Emar tuh Pak Emar Kan Iya kan buntoni. budane saluran pernapasan. Udah makan mati ndak. Ya Allah. Bentak aku. Sini, mbaknya. Keloloten. Nah, mangan warek kencak kuwi. Entek mani habis. Pokoknya terima kasih kapul kacate Mbak Widi. Ayo kajate Mbak Widi wis dihabisi. Arek iki sambel sapa men sambel joko. Beman. Sini aja. Mang. Entek kantekno. Ini mbak kan mobil. Kan kita warek. Itu dipangan ya. Ini apa yo? Aku tuh ya. Enak tol. Telan ae. Wis paro. Tak paro iki Pak. Pegaku Kan cupia kan. ini Mbak. Ngene dia punya iki lho. Robi. Rame. Aduh aku mendeh-mendeh. Iki gak rombang pelas. Pelas. Bawan. Tidak arti tuh. Kak. Bawan. Oh ya nek anak oleh ya nek jagungnya nek yo dicampur. Iki sing gone masalah. Bakwan iki pelas. Iya. Sing gone masalah nyuka kan jatahe siji. Terus siji kok tak terang pisan ya, Mbak. Kirim sono lah. Oh iya pelas masakku. Bawan. Enak. Wong desa ki nek Sini sayang, sini sayang. Yo pelas pemirsa. Bakwan aku bingung nih bakwan. Bawan Kok nang muni pelas beres. Kan iso. Ora guri pelasnya. tapi ambil Wis diparingi telur ini. Enak empuk. Cios. tuh pati Aja tindari wis adil ya, Pak. Lah, Ini aku eling, Mbak. Adil ya. Apa Wis sampe budal. apa njabut. Aku terus boy, terus tak celuk. Heeh. Cuma Cuman yo tenan rene. Yo karek pian iki lah.
eling ngomong jam 10 malah sampe eling ngono. Lah kene yang jangan lah. Jam 10 wis udah sawah ngono menawa Mbak. Sing aku jam 10 eling ana acara ngono. Terus Iki habis kok sopenir cowek Lin. Jadi bingung nek mangan mubeng mangane lah pas aku ke lho Mbak ya ape tuku Mbak Isma kok karo cowek ben tuku cowek dienggo mubeng nek Wis mari matur suwun mari pamit kabul kajate dan berkah barokah kanggo Mbak Widi sekeluarga. Wis tunggu mak kula ya ora kelar tuku apa? Cowek. Ya aku Mbak Isma. sampe tak mulai iki. iya gendut sih. Aku jaman loro. Dua. Kan tiga. Yes. Untuk rezeki ko Mbak Widi, ya makasih syukuran hari ini muga-muga rezeki Mbak Widi lancar. Lah iki bonuse coweke. Tak salah mulai. Aku memang arep nang Jepon guys ya. Terusan kenapa aku balik mulai nang Kapuan gak tak titip nang omah merah karena kunciku lemari lupa ketinggalan. Tadi aku tak ambil sik kalau mau ngambil kacamata ngono guys ya. Ora masalah iku kok ora ditinggal nang merah, iso ditinggal nang merah cuma kunciku lemari lupa pemirsa karena yo ndagage acarane Mbak Widi aku ndang ndang nang merah, ndang ngewangi-wangi ngewangi opo ta opo iki coweke apik guys ya. Coweke cantik, makasih Mbak Widi ya. Rezekine Mbak Widi lancar. Loh, cowekku dadi piro, guys? Jiro lupat. Oh. Oke. Aku penjupuk iku pemirsa. Kunci lemari. Terima kasih untuk kontenku. Mohon maaf jika tutur kata tidak berkenan. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, masuk berkaulah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.